Sing gedhe ngapuramu limas papujanku jantung atiku sambungku mung wanci dalu rubeda saremu kalawan garwamu terus Mas limas kang merati tesake mure lestarine apa pirantine talala ingkang garuwe ya mung akibate aku mung bayangke remo ing atiku iki yen banjur ngelingi bocah telu iki apa tenan sida dadi cah telu tak kanthi ndika apa gemati coba Sri ya coba diaturke selfie mikmu Mbak Sri piye to ki kak gething aku balik madhep kitan ayo kono Sri lilik lor genti ngono ya kena mendah boyo yen to sida urip lan andika mesti bagyo mulya njur lair putri Sulistya terus bisa nyuwara dika kadung sata sakjroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sabar karo sapa tak suwun Nganti
kudu ngerti cara pasri lagi ditinggal kapribaden ketimuran mangkoke keri jaman kaya sing eling dik eling kap apa mas iku budaya pancene bener lulus raharja sepen saking Sambikala benggah murwakani beksan ing dalu langen suka langen bedayan srimpen langen beksan